Nggih. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu. Kene maju kene. Pun kenal kali Mas Lindru. Dereng. Oh, ayo nanti masuk sekolah bareng. Ya. ya. Ini gurunya ya. Anu masih sekolah kelas berapa sayang? Ojo dipanggil sayang nggih. Enggak ya. Kurang gilane. Oh gila roh kowe tiba om. Ben iki ya calon gitu, calon kriket nih gitu. Anu kelas berapa? 4. Ya berarti mau kelas 5 ya tak? Kalau mau nyanyi lagunya apa? Napa ribetane? Wonten request Gerajakan Banyuwangi, wonten Denok Denok mawon. Denok nggih. Musik iki iso sampean. Musik. Saged. Bu Dwi, siapno uang 400.000 dari Mas Muklasaan sudah transfer. Wow. Terima kasih ucapan kepada Mas Muklas. Mas Muklas. Nggih, matur suwun nggih Assalamualaikum. Mas Muklas yang dari Jakarta sampun kasih kula arto 400.000. Mugi-mugi gandrung piye? Gandrung mugi-mugi gesang napa Bu Dwi? Gesangipun. Gesangipun dipun paringi sehat. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Mas Komet didongake mboten? Mboten usah. Oh ya. Dhuwit 400 arep dinggo apa? Engko lek wis diparingne karo Mas Kangko. Ditabung. Wah, pinter ngene iki lho, Met, ora kaya anakmu. Anake Komet SMP kelas 2 meteng kok. Omonganmu. Alah, aku lho seksine isin aku ndek kanca kowe iki. Omonganmu berita ra ada tak? Iya ya. Kok iso Kelas 2 meteng. wis nglairno. Wis lahirno iki. Ya dicontoh ya, badhe ngaturi tembang Dino nggih. Nggih. Ya. Ayo yo, Dino. Spesial buat Mas Muklas. Mas Muklas. Pundi artanipun Bu Dwi? Putri. Oh nggih. Mengke mawon Pak Dalang. Hah, kok aku lali lho. Titipne aku sik ya. Wis sak sore wis oleh 600 deh. Ayo. Gak pun titipne aku kok. Gak usah dimaling. Sampeyan fokus nyanyi sik, kita gawane ye. Gak usah. Enggak ya ora apa-apa. Yo, Deno yo. Bareng-bareng bersama cantiknya Indonesia. Ada Dijo Laras Indonesia. Spesial untuk Bang Songan tentunya. Lele. Ayo dong, Tunjukkan pesona. Sayangku sing ayu dhewe purun nopo bakal tak usahake ibarate saisi bumi kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir dunyaku tembus tekan kayangan suaramu suara tangismu ora bakal cukup pantas mangsih mukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan aku nyeritake dene rasa sayangku sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra
masih ada kejutan di Goro-Goro ya Nduk Kimora. Luar biasa. Nggih, anu Gerajakan Banyuwangi Cak Sindro. Nggih. Ana Buduwi, ana Manda, ana Mayang, ana Wiwik Irnawati. Oh nggih sih. Aku njaluk garape musik gamelane ngetutne, balungane ngetutke. Kadung musike muni nok. Ya, coba. Monggo Buduwi, Wanda, terus Mayang, terus Wiwik Irnawati pun aturaken pamendhut saka bendare Mas Budi. Nah. Gerajakan Banyuwangi, Gerajakan Banyuwangi diaturke monggo. Larase musike utawa nadane dipaske karo gamelan men kepenak. Ya, ya. Coba kaya ngapa diaturke para pamirsa sedaya. Mas Muklasaan ingkang wonten Jakarta, terima kasih. Ya. Ana pagelaran meneh Mas Muklas mengko tanggal 10 September oning Baki Sukoharjo Makmur. Mbok menawi engko eneng sumbangan saka Mas Muklas engko iso ngrawuhke Mbak Kimora meneh. Umpama ning Solo ya yo